Wong kula nek kono. Ora apa. Ora apa. Kinta awake kita pangan-panganan lho, Bi. Sekuen. Kae wis ana setengah jam kuwi telu aja dipangan wong kula nek. Atos-atos kok. Iki gak dicuci. Njo ngono kuwi lho, main kinta entek lekas semeh. Sekuen lho. Heeh. Wis sekuen. Wani yo, kuncine wani lho. Panen bendange diduwe. Nya bolak metu. Ndak wani lho. Jak gadian ora gelem. Ndak wani. Ngono nek no. Ana gek gadi apa ae. Jatuh dunia lawan ini deh. Wah. Medul orang podol yo, orang becek. Medul musuh cilik yo. Ter, ali ramai. Itu sih. Wah, bar menusuk lewat sisi kiri lah, Bebe. Bebe berarti lah neng kono yang kami ini, Bebe. Siapa sih pintar dia neng kono? Neng kono. Kiminda. Aku wis.
ndak teko ya jarane yo. Ora nek pire. Putih ora kelingan aku. Putih ora ketok e salah open. Kadung teko kono. Kok glis kene ya karo kono ketok e. Nah, atas men kae. Nang terus ndang dasi. Kowe nyapa terus tau melu bertangis terus ya. Oh, itu drama. Walah. Mulai mancing. Sikak. Kang Nur dikene yo. Ini kan mendino turnamen bareng melu kancane opo lho. Apa gandengmu? Anu sepak sentot. Pandol ini. Seru ada ngene. Lara sampe. Aku kadang latihan melu cah seru kadang barang. Karo Pak Triman. Keri-keri tapi semangat. Eri orang yang melu. Eri melu ping pindho ping telu lekas lekas arepe. Anjing yang mulai. Meh maget meh maget. Seru kan awake. Panggahan yang kono ya? Mari tampil. Mari tampil. Ini tesa. Ini mas. Ngepir ke sana dia. Nah, nilah apa nak bil ngepir. Ijo lagi. Gak lagi ya. Jene. Iki pra oleh. Oh, pangan ae no. Ya ora oleh. Ini ora. Ya wis apa ora oleh. Sopo?
aman ya, silang gue dan orang lain ya, nanti lo mau tamu be kaya ngono apa ikut dune ya oleh gue dipangan oleh gue apa-apa panganan gak oleh gue gak akan salah lagi kok be turak lo panganan panganan wah, ya anjingin lah Pak Nur. Jadwal tak dam memang ya. Iya. Ya. Mas susah ya Pak Mu. Jalan gue ke kono. Kecengkak ya. Gue lah sampai 12 ya. Berat nih gue. Ora apa-apa. Piye nek 12 tok mae. Wis 12 iki di anu. Seten. Ora apa-apa. Gadi tetan aja li dhewe. Kuwi nek sekolah tapi ngene iki ya. Saya kayak mau pindah kan, mana ya? Iya, entah-entah anu, Pak. Ngene ora leh piye ya? Wes bodo sangu iki. Bebe. Remes sih mati langkah, aku ora nyekak tapi ngono mati langkah e. Oh, ngono kae mengke. Mati oke. Tawas nih bisa main. Menang.